Injih Kang Mas Broto, niki wau kula kalih Kanjeng Rama niku dipun kengken umbah-umbah wonten lepen mriku. Kok ngono apa? Umbah-umbah. Umbah-umbah sabune wangi, tiwas munggah anake tangi. Kapal keruk tarine kenceng. Terus Mripate ngantuk kapale pedhot. Ngumbah-ngumbah nganggo siwur. Apa? Tiwas munggah gulane dhuwur. nadyan kaya ngapa lan kepiye Cempluk? Katresnanku isih bakal tumuju marang sliramu nganti sak kukuting umurku. Dasare kowe wadon sing ayu, lahir kandas tekan batine pisan. Setya bekti marang calon guru laki ya kuwi sing tak goleki. Wis ora bakal mangro tinggal. Yen karo Cempluk aku bener-bener tresna. Yen karo bapakmu nek bapakmu wujude kaya Super Tetra ki piye? Napa nggih Kang Mas Broto? Iya. Yen karo kowe aku seneng, yen karo bapakmu aku gila Cempluk. Dek ben kuliahe ning kesehatan po. Lah ngapa? Kok ngerti Super Tetra barang Aja nesu kuwi. ora metakon merunut. Ning biasane iki bapak Nadyanto ora bagus, sok-sok putrane ayu-ayu ngono ya akeh lho ngono. Iya mergo tanggane ayu-ayu. Lah hubungane apa? Ya reko-reko wae kamu. Blok. Dalem Bapak. Apa to Pak mbok bengok-bengok ngono lho sampean ki ning ngarepe Mas Broto lho iki. Ah Subroto kaya ora ditata krama. Subrata ora Asubrata. Asu barang. Ane rasa diko. Anak dipati e. Ora nganggo Subroto. Kaya neranyak nyandak sak luring tenggak. Jurne aku dipadake Super Tetra iki karepe piye? Mongko Super Tetra iki ming cilik semene iki. Gawene me diunta. Nggih Rama, ning panjenengan sabar. Panjenengan niku kan warok. Warok sing duweni napa niku? Lho pecut sing gowedhe niku. Kolor. Nggih, niku mengke yen Mas Broto nakal utawi mboten sopan kirang tata kalih panjenengan, mengke panjenengan agak-agake pecut ngoten mesti tartamtu badhe wedi ngoten lho Rama. Tak jangkae saiki kuwi. Oh, aja, kula tresna kalih Mas Broto. Sampun Rama, sampun. Nek iki ketoke tenan iki. Lah ngapa? Ya kadang garwane kok ya rantek tenan. Kuwi gawe lawuh. Heeh. Le gawe neng kene. Heeh. Le mangan ku neng omah. Dadi le bal-balan pemanasan ning kene kok le main ning lapangan. Nanging nadyan kaya ngapa lan kepiye Cempluk, aku wis kangen karo swaramu. Kejaba kowe sulistya ing warna nanging swaramu prasasat kaya mutiara. Tenane. Supaya bisa nglipur rasaning atiku lan bisa gawe mareme wong tuamu. Ripalungguhan iki kowe nembanga, muga-muga anggonku besok omah-omah bisa antuk wahyune jodoh lan aku kelawan kowe tansah ndedonga marang purbane Gusti. Muga-muga wong tuamu uga diparingi lepas parane jembar kubure. Kleru ya Lek ya. Kleru ya. Wis bener kuwi apik. Sing ndongakne sing bener piye to? Ayo omah kurang sithik. Piye? Mugi husnul khotimah. Wong bapane aja ngake maragake. Wenono tembang utawa gending sing dadi karemane Den Masuk. Iki sapa? Oh. Tarane Sabto Palonaya Gendong. Lakone opo? Dereke si Broto. Nggih. Mas Broto, aku tak nembang ya Mas Broto. Iya, mara kaget tindakno wong ayu. Nembang langgame maratuaku. Judule Sesideman. Lho, Ning yen aku engko nembang, suaraku aja mbok banding-bandingke karo sinden Ngayogyakarta sing saka Sulawesi sing jenenge Elisa Orkarus ya. Oi. wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Ning atiku kuwi sengkring-sengkring. Aku sekelingan mengko nyuwun sewu Bapak Ibu. Tanggal 20 November ki awake dhewe tanggapan ning hari jadi Kabupaten Tulungagung. Lah ngopo? Kok atiku kok senut-senut saja ora ikhlas ku ya. Sebabe? Bintang tamune Elisa. Tak mesti kowe engko ketemu karo Elisa terus manas-manasi ati ngono ka lho, anyel aku. Terus aku nyunggi kompor. Wis ta, lek awake dhewe tukaran sing senengi lek Marwata. Ora ya. Lah kok joget ki mau kok. Apa nek
seneng nek susah entuk joget. Ya lek sing jenenge joget ngono jenenge seneng. Mboten seneng niki, mboten seneng. Ning bersyukur ngoten tegese iki. Tunggale. Mas Broto. Apa? Ngono kok sampean ngaku setia karo aku. Apa? Aku iki maca chattinganmu tanpa sengaja aku buka SMS, buka WhatsApp. Endi lho kowe? Lek chattingan Lah kowe lho ora duwe kontake wong wedok ngendi ora duwe lho. Wis, Isine Gur Gembut, Pak Ji, Pak Nur lho. Wis urusan keluarga dhewe sampean ya bali. Allah dombal amoh aku ngerti nglimpe aku ning ya sak terima-terimake. Abot-abote dadi Lek kene lho kene gabung kene. Iki rembukane internal partai. Dadi aku ora melu cawe-cawe. Lho sampean sebagai sesepuh ya nengahi nuturi ngono. Kandhanono kuwi. Aja kaya ngono. Aja entuk cemburu lek. Lho cemburu ya entuk to wong tresno kok entuk cemburu. Lek kliwat ki lho ora oleh. Lho, jangan cemburu buta. Nah, kuwi. Ngono lho. Kudu ana fakta. Nek nang pengadilan ini dua bukti minimal sudah bisa diajukan ke pengadilan. Apal Pak De, pun ping 3 kok nggih jenengan. Sopo? Jenengan. Dihukum. Ngawur ping 6 no. Wah, malah akeh. Napa mawon niku kasuse? 2 buk. 378. Napa niku? Penipuan. Tukang ngapusi, Jon. 351. Apa kuwi? Penganiayaan. Sing terakhir 338. kasusnya kuwi pembunuhan. Mateni sapa? Sentir. Disebul gunane kuwi. Ya coba nembang men dimatne karo Lek Marwata. Ya unek-uneke ditokke sik ora apa-apa no. Nggih. Pun mengke tanggal 20 kula ketemu bledos pendeke iki. Hus, iki YouTuber ngapa sih? Senengamu golek konten ya? Senengamu golek konten terus manas-manasi aku karo bojoku. Akhirnya gosipnya ning ngendi-ngendi. Ya kamu itu yang bikin aku meledos karena di YouTube mesti mbok blow up, mesti mbok panas-panasi. Wah, Bukesi ngamuk gara-gara Elisa ya to. Tahu aja. Enek judul sing anyelke enek Bukesi. Pripun? Ketika Elisa mesra dengan Ki Cahyo, Bukesi nyunggi kompor. Coba ngono iki sampean entuk dhuwit akeh aku ora entuk apa-apa. Jenengku dadi hancur karo bojoku. Engko tak kei. Pripun? Duit to. Tak kei to. Aja semelang. Tak wenehi. Nggih. Nganti kaya Pak D wong tipis. Kene. Nyuwun nek ngoten. Jilih ditisik kene. Lho, lemulek ae ngono. Ayo. Apa karyane Mbah Sukron? Ayo. Langgam Sesideman. Iki dadi paweling mula yen sampean wis setia karo aku, mengikat janji suci dalam pernikahan suci, disekseni karo Gusti Allah lan wong akeh sing nalika semono kuwi rewang, becek. Mula iki Sesideman kuwi minangka sasmita lan paweling aja sampe sampean dadi wong lanang sing senengane Sesideman. Ngoten niku pesan morale Bapak Ibu. iki arep nembang dadak anggo sambutan barang to didobang. Ya bene to. Lah ning ngoten niku perlu diluruske lho Bu Kesi. Lek ora dikira tenanan wong awake kan mung drama. Terus ya awake dhewe lak ya omah wis pirang tahun to? 14 tahun. 14 tahun. Kudune lak lagak lagon lagianku sampean lak ya hafal. Watakku piye sampean lak ya titen. Elek-elek aku ya anak kaji, anak mubalek, anak dalang, ya to. Terus sampean mesti ngerti to, kapan aku njaraki wong wedok liya yen nenek sampean ra tau Bu Kesi yakin. Adalah. Aku ya mek omong ya Nduk. Kesi. Dalem. Aku mek omong. Apa? Nggih, pripun Pak? Awakmu mah-mah karo Subroto sepirang tahun? 14 tahun, Dik. Aku kuwi duwe anak 5 Nggih. ya bubar kok. Ora ukuran 14 tahun karo 28 tahun. Ning iki aku nek kae. Tegese sampean ndongakne aku ndak bubar ngono. Nek ndongake niku intonasine piye? Oh muga-muga bubar. Aku ngomongke kahananku dhewe. Nek aku ngene dadi ora kena ukuran tahun. Kasetyan sing tulus. Wah, Tandes ing ati. waduh. Gampang kok carane nganyarke tresno ki gampang. Pripun Pak De? Waton kowe kelingan rikala dhisik yang-yangan. Nggih. Insyaallah bakal kenceng meneh. Niku lek kula pasti kenceng. Sing sok angel ki wong lanang ya Pak De, dalang ngerti to? Ya ini sudah istilahnya umum, rahasia umum. Dalang iku mesti Wis rasa kenceng ngono. Dalang reso kenceng Mesti rabi piye? ping pira ngono Kamu kuwi. jare kenceng. Iya Pak De ya. Aku nek nggonku Lek kula setia, pasti insyaallah setia. Ning dheke sing ra kuat coba. Contoh Bapak Ibu. Apa Iki wae nek? nek Dek Hana
Dek Hana sing ndi to aku ora ngerti. Iki lho Dek Hana lho. Wah, iki jenenge Hana to. Masalah aku ora apal. Sik ta, Ngertiku Hana sing nomor 2 kon njaba kae. Ayo. Hananging. Sik. Rungokno. Aku masane ndak krungu. Piye? Sore mau Bagong, aku ya ngrungokne lho debate Bagong. Iki peh enek Sinden Ayu anyar irunge Mbah Ngiri diakoni dadi bojone Bagong. Ngono ki padha karo Sasmita, Bagong ki mbok padake awakmu, ngono to? Sing mandane lho sapa Bagong ya Bagong, Dalang ya Dalang, mergo Dalang mewakili berbagai wayang. Alah gombal aku ora. Lho, ning ngene lho, iki jenenge Hana to. Hana sing sampeyan saiki Hana to. Lho, sing penting lak atine Hana piye aku piye. Jadi paten atiku bersih, artine Hana bersih, ya ora masalah. Nek nganti dhek nggodho aku, ya mbuh kuwi kok. Napa Pak Den iki? 8 juta weh. Malah didol. Bener bali rati sak. Iki jane acara wayang kok infotainment to iki, Pak. Ayo ora apa-apa. Iki nembang sing Nggih, engko nembang riyen, Pak nggih. D sing melu memuji supaya kocot atut runtut pendo mimi lan mintuno. Ji Pak De, amin. Bisa mlebokne apa ora kuwi angel men to kuwi. Tulung Hana lebokno nah. Wah. Aku mah ya urus. Ternyata wong tua yang ngerti cawe wedok ayu. Tak pikir sing seneng wong wedok ayu, ngerti wong wedok ayu ki lek wong lanang sing enom-enom. Mbake wong tuwek-tuwek kaya jenengane nggih ngiyik mripate ngerti sinden ya, mlongo ya. Aku ki wong normal ya, Nduk. Wong lanang kuwi paling konsisten. Nggih. Nek wong wedok beda. Pripun? Isih remaja golek sing ganteng. Nggih, So no. nek setengah umur golek sing apa mapan. Nggih. Engko nek wis tuwa golek sing rada cukup kanggo masa depan. Nek wong wedok pilihane ana telu. Nek wong lanang ki siji pilihane. Pripun? Enom milih sing ayu, engko dewasa milih sing ayu, tekan tuwa ya milih sing ayu. Konsisten wong lanang ki. Waduh. Ora percaya? Takono kae. Lah iya. Takono ndang. Ya pancen. Pripun? Apa bener Pak kaya ngono kuwi? Gak. Aku tetep milih sampean lah aku. Lumayan jagat kurang tetep sampean sing tak tresnani Bu Kesi. Iya. Percaya aku, percaya. Jadi ngene ya Pak ya, ngene Pak. Iki sampean kan bakal milih aku selamanya. Iki ya disekseni karo masyarakat. Kan mau apa nggak diseksekne ae ora. Loh, ora kan ngene. Jadi masyarakat Medeni. Gak aku ngono ya aku. Oh, wedi to, padahal dhewe arep pengen karo Hana. Wes nembang. Iya. Tukaran tenan iku. Engko tukaran tenan aku. Aja. Lombok saiki sing riwit ki 90 sekilo. Tok sambelke tekan omah. Karyane Mbak Sukron napa? Karyanipun Mbah Sukron Langgam Sesideman. Monggo. Wiwitane anderek sang beke priya bagus kang olah budaya Soban menyang kota Saking Bapak Sri Harmoyo Sencaki wilujeng dalu Mas Cahya Kuntadi tuwin Bu Kesi sak keluarga mugi tansah sami sehat bagya mulya sedayanipun. Nggih, matur nuwun. Lanjut, Bu. Bendera terus kayung-yung. Selendang
kang saking Sugeng dalu Bapak Cahya Kuntadi saking Klecorejo siap monitor saking Bapak Haji Daryono. Nggih. Mangga. Swara kurang permana ning wasis Nano angung krom marang bendara tiasu les tia pijar ngincangake alis masuk terus tresno sasideman saking Pak Marsono pilang kenceng nderek mirsani wonten ing lokasi. Wah, Pak Edian iki. Sembah nuwun Pak Marsono
Ugi dumateng Pak Waris Sugiono tebih saking Surabaya kepareng merapat wonten ing Madiun. Wih, sembah nuwun. Nah. Ya, Bu. Urip ana kutake Wanda Mara saking Jogorogo Ngawi. Sembah nuwun Bu Kesi karo Genduk Wanda Mara. Sami-sami Pak Dalang nek saderenge kula mengker badhe matur. Ya piye? Kangge para YouTuber kula mau mung guyon. Aja tinggetan lho ya, kita tetap teman. Nggih, matur suwun. Karena Anda, karena panjenengan semua kami menjadi up dan terkenal. Matur nuwun. Lho Pak De. Ya wis, ya karang ngade ketoke kudu nganggo padu barang ngono. Men suasanane regeng kok ya, Nduk. Ora masalah. Nggih. Ning nang omah ora usah diucuk-ucuk. Sing penting intine kabeh iki akur. Akur aku anake papat wis semono. Sapa? Kasih ku. Lah iya nggih. Kanugrahan saking Gusti ngoten niku. Tresno tenan nek. Nggih. Tur ngeten Pak De Marwata. Iya. Wonten tembang lawas ingkang magepokan kalian ajak-ajak dumateng kerukunan tumrapipun warga masyarakat Madiun. Anggitane niku kula mboten mangertos
Ning menika tembang lawas sok-sok niku dipun kumandangaken malah asring Mbah Kirun menika ingkang nembangaken. Panas-panas mlaku mburine mengkono Medion Jakarta janji rukun tetep merdeka. Lah iki. Ya kuwi ciri khas. Kuwi keremenane beliau Pak Panglima. Pak Yudha Margono isih apal. Nggih. Nggih ngurmati Mbak Hana Mang Jumeneng kalih Mbah Marwata. Ayo coba kaya apa. Yo panas-panas mlaku. Dados. Ora apa-apa karo Simbah. Sugeng dalu genduk Hana Loka nggih. Sugeng dalu Pak Yaya. Pripun? Pak Yaya. Wah, malah kita tuwek nah aku malen. Kula ajarih mengke nek Mas Yaya ngaten. Ayo. Ora apa-apa bebas bae. Santai, Nduk, santai. Ora apa-apa buka sih enggak bakal nesu kok, Nduk. Tenang. Aman, Hana. Berarti nggih kula niki. Garapen ora apa-apa, Bapak. Nyat senengane dhewe jamune wong wedok ayu-ayu. Ben awet enom ngono lho, Nduk. Lah aku wis kulino, kuwi lho Mbah Marwata kuwi lho sing ngerutuk jamu. Diplayoke sing tuwek njuran golek slamete dhewe. Ketoke masalahe saya dawa iki ketoke. Ketoke ning mburi lho omong rindhik ning gegerku kaya anget kae. Kaya panis. Samene bro. Priki lho, Mbah. Lah priki. Ayo wis ning karo le tuwa le nom. Kagem jampi saya. Nek kae jare Mbah, jamune dalang iki golek sing awake ngene-ngene iki ya. Mbah. Lek jamune dagelan apa? Duit. Padha. Yo kak. Mbah. Wingi janjine Alphard setunggal nika pripun, Mbah? Apa? Janjine nika lho. Oh iya. Alphard setunggal nika pripun? Ora Alphard kae. Napa? Alfa. Alfa Maret. Rodo loro kuwi lho. Alfa 1, Alfa 2. Mbok sing sembodo lek pancen janjeni karo bocah. Niki Ora. wingi janjeni lho, Pak. Lah iya to. Sok-sok lali langsung. Heeh to. Nggih. Iki aku tak tuntan-tuntun ngalor ngidul rumangsamu. Apa wis ora iso mlaku ngono kok? Perbuatan saged obah ngoten. Isih. Wong lanang kok. Nggih, wonten dawuh Pak Yaya. Nggih matur nuwun kepareng gabung wonten ing Madangkara Mbak Hana. Muga-muga ora kapok. Aja ngundang Pak, engko ndak ketok tuwa. Lah pripun? Apa? Aa. Heeh, arep ee. Nggih niki nderek magang nggih, Pak. Nggih, Teng magang. Madangkara niki baru pertama kali. Nderek beliau. Nggih. Ya wis muga-muga iso terus sinau nang kene. Nggih. Wong yagane ya nom-nom barang. Terus ngapa lek nom-nom? Mek ngandhake kok kula ya ora kok. Lho tegese iki level untuk berbicara itu karo sing nom-nom. Aja neranyak karo dalange, njur rembukan karo dalange rasa. Nggih. Enggak boleh ya. Enggak boleh. Boten pareng. Ram, mburine ana wil katak sini. Dipil katraksi wi. Ambene. Iya. Ngene Nduk Hana. Nggih. Iki lak dalam rangka hari jadi Jawa Timur. Mongko Jawa Timur ki jembar dan budayanya sangat beraneka ragam. Langsung tak jujukne Jawa Timur sing wetan dhewe. Waduh, napa? Banyuwangi. Wah, nggih. Saiki sampean mang nembang cara Banyuwangen.
Cih.